inggih menika werna 6 inggih menika iman ingkang sampurna. Lan ugi jaranan menika wonten naminipun barongan. Barongan menika mengko ingkang di kabumi masyarakat Desa Tugu Kecamatan Rejo Tangan lan ugi gamelan ingkang ngiringi Ren Tulungagung menika pinangka akidah. Ini 1 Juli 2023. Nafsu ingkang manggen wonten ing jiwa raga kami. Udah putih. Kiri mari